Squidward. Hei, irung aceng. Iki jane ono apa? Kok warungku pirang-pirang dino sepi kaya ngene? Pekoki lah tulisan buka mbok ganti tutup kok. Apa iya? Aku ra iso maca. Hei. Aku ngerti. Warungmu butuh penglaris. Lah iki dukun Patrick Supriyatin sing dawa kerise lan dawa. Shh, aja manuke. Ting tung, mangga. Kula nuwun. Eh, kualek no. Iki Pak, pesenan atas nama Joko. Oh iya, suwun yo. Iki dinggo pacarku, tapi wis putus lagi wae. Lah terus, aku ki meh move on. Lah kok malah mbok elingke meneh? Tapi iki jenenge Joko, Pak. Yo pancen pacarku lanang. Aku Yanti, dudu Yanto. Disengeni bencong. Wah, buku diari Squidward. Aku pancen seneng sing rodok tuwa, kepepete ora enek sing ayu, nyonya Paviora apa-apa. Privasi cuk, ngawur. Squidward, nyonya Pav yo mbok gaglak jebule,